sowanmu kepara ngaresi
Ya. Tak tampa rangga keniten. Kowe ngaturake bekti ning ngersaku. Lho nggih. Ya mung puja pangastawaku wae gendi ditampani. Injih. Matur sembah nuwun. Rama panembahan Mas Rangga Jumena. Ya. Mugi sabda pangandika paduka menika ingkang rumentah dumateng kula. Sageta mahanani langgeng anggen kula ngayom wonten ing Kadipaten Purabaya inggih Madiun. Ya. Aku percaya menawa kowe kuwi adipati sing setya bekti ning ngersaku. Lho nggih. Iki rak Dipati Pekacangan. Nggih, leres. Sutajiwa. Sutajiwa. Wah. Ayo aku wis saya sepuh nganti supe aku. Wong dasare rak sakwentara ora tau sowan ning Sampun Madiun kene. Mula menika boten sowan ngersanipun Rama Penemban Mas. Awake kok rada suda. Menika. Yun mangga Apa sing dipenggali? Inggih. Saya sepuh menika rak mawari-warni ingkang dipun pikiraken menika wonten Kadipaten Pekacangan menika saya kathah. Ning piye? Kahanan ing Kadipaten Pekacangan piye? Tata titi tentrem gemah ripah Syukur. Para kawula tansah setya bekti dhateng kula lan nyengkuyung jumeneng dalem Rama Penemban Mas ing Purabaya. saking pinteripun anggenipun matur. Ya. Nutupi dumateng lelampahan ingkang winadi. Ya Kok nutupi? Diprayogake luwih dhisik. Matur ning ngersa dalem Rama Panembahan Mas ki blaka awak mulih saya kuru kuwi sebabe apa? Nah, Nggih. apa? Jarene Kadipaten Pekacangan kuwi ayem tentrem gemah ripah rojinawi. Lah kok nganti kuru awakmu kaya ngono kuwi apa sing Ambe dipenggali? sapripun menika garwa prameswari menika sia-sia dhateng kula menika ora kaya dene wong lanang ki kalah karo wong wedok. Nah niku. Jadi kalau malah saya pikirin, lah saya pikir kok boten kraos menika awak kula menika kok saya kuru, saya cilik. Ah niku. Ya, sing baku Kadipaten Pekacangan ayem tentrem. Iki rening putraku sakkarone uga melu sowan diprayogake luwih dhisik. Nggih, ndika. Retna Dumilah. Inggih. Kula paring dawuh. Senajan kabeh para wanita ora tak keparengake nderek sowan, ning kowe tak keparengake nderek marak ana ing ngersane Rama. Ya mbok menawa ing mengkone nggonku wawan pangandikan karo adipati-adipati kang wektu dina iki sowan. Mengko nek ana tumpang suwe, kowe uga tak parengake melu cawe-cawe ing perkara iki. Inggih Rama. Sinaosa kula menika jejering wanita. Nanging kula ugi saged olah kridaning gegaman, olah kanuragan, saged dados betenging praja ing Madiun ing sakmangke menawi wonten parang muka saking manca negari cekap kula ingkang majeng wonten palagan Kanjeng. Sri Kandining Madiun iki ya putraku Retna. Menika putra dalem paman Panembahan Mas. Iya to. Saiki wis akhir dewasa. Putra menapa rayi? Lho. Iki putraku, kepiye to? Pangling dados pundi menika ingkang putra. Aku ki bingung. Kok bingungipun dados pundi? Lah apa ora wangun menawa dadi putraku? Nggih, wangunipun menika wangun namung pasuryanipun rak memper ingkang ibu. Nggih to. Aku ki elek ngono apa piye? Mboten. Kula menika nggambaraken nek putra dalem kok kaya wis tuwa. Ning nek rayi dalem kok kula mboten mireng kabar
kagungan Rayi Wanita. Menika yen putra Iki putraku Retna Dumilah. Ayo pancen wis dewasa. Wis wancine ngladeni marang priya. Ning tak tari saben-saben ki mesti ora wangsulan. Jarene durung tau tepung karo jejering priya. Nggih menika putra-putri menika lagianipun ngaten menika mboten temtu lajeng Blaka Suta menawi sampun remen ngladosi kakung nika selakipun wanita menika sakjatosipun wis seneng ngladeni ning muni durung ngoten menika. Upama wis tepung karo priya wong ya durung tau matur karo wong tuwa lho. Wis tau tepung karo priya apa durung? Dereng Rama. Durung? Dereng. Nek saged ugi lho menika Rama. Ngertos-ngertos Raden Ayu Retna Dumilah menika nyuwun dhaup. Mboten ngertos menika sawung kalian priya sanes menika mboten ngertos. Nang ngertos-ngertos namun nyuwun dhaup kemawon. Aja dipadhake karo lelakonmu. Lho. Kok kula anak sampeyan ya kaya ngono. Ditari rabi ora gelem gitu. Dientukke satriya ora gelem, dientukke ratu ora gelem. Ngerti-ngerti matur Rama kula sampun 7 sasi. Ya. Nuwun sewu ya. Kadang kira ninggal anjaran. Kula ngrumaosi pancen kula ngrumaosi nek kula niku lelakon kula pancen ya ngoten menika. Kacang mangsa ninggal anjaran. Nggih. Tegese lakone anak ora adoh karo lakone wong tuwa. Nah, napa nggih? Kacang mangsa ninggal anjaran. Nggih to. Genepe suguhan niku kacang godhog. Nggih. Tela pendem. Gedang kapok. Polang kaling duduh santen. Lho, napa niku rene? Sekap semanten kudu eling kapoko sadurunge dipendhem. Ning rikala semanten menika lelakon kula menika ngaten menika. Ning sakmenika sampun kula menika sampun manukung sing buta kang karo jagat. Sampun eling wonten ngersanipun Gusti kang karo jagat. Sampun mboten mikiraken ingkang kados mekaten menika. Perkawis bojo kula ngono-ngono ya sak karepen wis sampun menika. Wis ora usah mikir kene. Menawi sak menika panjenengan iso ngendika ngono. Nggih to. Mergo nek didepe karo wong wedok wis ora iso. Lah nggih. Beda kalih kula. Pripun lanjenengan? Nek kowe bedane kepiye? Bentenipun sepriki menika kula tasih Jaka Tumaruna dereng nate nambut silane ngakrama. Kowe kuwi nggih. Sak kowe kuwi durung tau sambut silane ngakrama. Senggolan mawon dereng. Nek ngono isih Jaka ting-ting kowe kuwi. Mboten namung ting-ting. Piye? Tong-tong. Menika iki ana putra-putraku. Menika rajinipun iki kadange nom Retna Dumilah. Menika Lontang. Rama ana ing papan kene ora bakal mundhut perkara pegaweanmu. Aku percaya apa sing tok tindakake iku mesti kabeh wis bisa merantasi. Diprayogake ya. Keng Rama bagus, ingkang putra nggih bagus. Memper kula. Piye? Kok memper panjenengan? Lho, kula lah iki putraku kok dadi memper kowe iki ya kepiye? Upami dipun jejeraken niku kok kados neng kula sedewa. Nek panjenengan menika baguse kliwat paman. Kok kliwat dados pundi? Kliwate piyayine ten iki baguse bablas. Lah, mboten cara dene piyayine kene baguse wis tekan kono. Kliwat Sampeyan ajeng melu-melu. Oh. Ya iki sakwentara kanggo gogojekan. Wong nyatane wis suwe ora tau ketemu. Iya. Mulane kowe padha tak timbali ning Medion iki sak temen ana perkara sing wigati banget sing bakal tak rembug bebarengan karo kabeh para adipati ing Brangwita. Ngono. Rangga Keniten, Lho niki. lan kowe dipati Pekacang. Iya, kula Rama.
Durung suwe iki aku rak mireng kabar. Mireng kabar jarine si Sutawijaya. Danang Sutawijaya. Kuwi saiki wani jumeneng Panembahan ana ing negara Mataram. Lho. Danang Sutawijaya. Menika rak anak Ki Ageng Pemanahan. Lah iya. Sak rampungipun babat Alas Mentao, menika sampun wonten pawarta bilih Danang Sutawijaya jumeneng Panembahan raraton wonten ing Mataram. Iya. Lho. Mboten sak mestinipun Sutawijaya kok jumeneng Panembahan. Yang ingkang wajib jumeneng Panembahan menika Kanjeng Rama Panembahan Mas. Aku Sutawijaya wani-wanine jumeneng Panembahan wonten ing Apa ya ora dipenggalih to nek? Nek Danang Sutawijaya niku anak Ki Ageng Pemanahan. nggih. Anak Ki Ageng Pemanahan cetha to niku. Nggih. Nah, Ki Ageng Pemanahan putra Ki Ageng Nis. Putra Ki Ageng Nis niku Pemanahan. Nggih. Ki Ageng Nis putranipun Ki Ageng Sela. Nggih to. Nggih. Nika cetha. Ki Ageng Sela menika putra Ki Ageng Getas Pandhawa Purwodadi. Ki Ageng Getas Pandhawa menika turun Bondan Kejawan. Nah, niku nak cetha. Nggih. Nggih. Menawi Bondan Kejawan wonten gayutipun turun Majapahit. Naming menika menawi dipun neteng Danang Sutawijaya menika anakipun tiyang Tani Udun. Iya iya. Dede turun ning Aluhur. Ki menapa kumawani jumeneng Panembahan raton wonten ing Mataram. Mulane aku nimbali kabeh para adipati Brangwetan supaya sowan ana ing Medion. Iki bakal tak pundhuti tetimbangan. Nek ana kahanan kaya ngene iki njur kepiye? Saiki upama kowe lan kowe Danang Sutawijaya kuwi dudu tedhak turuning ratu. Wani delajak-delajak jumeneng Panembahan arep reraton ana ing Mataram. Iki njur karepe kepiye? Saiki aku tak mundhut tetimbangan karo kowe. Menika Piye amrih becike ana ing mumpung perkara iki? dereng kelajeng. Mumpung dereng kelajeng Sutawijaya menika jumeneng Panembahan. Kula mboten sarujuk menawa wonten kepareng dalem kula badhe lumarang wonten Mataram badhe geret Sutawijaya badhe ngembari kalenggan dalem Rama Panembahan. Mangke rumiyin. Menika kedah dipun petang ingkang memet. Lho, petang ingkang memet. Sampun namung gegaran wani kendel gelut. Nanging mentara menika menawi dipun urut-urut lampanipun menika tedhak turunipun Maratapa. Tedhak turunipun tiyang ingkang ageng kasektenipun kedah dipun petang mboten namung wani ngluruk ning Mataram. Ngluruk perang tanpa petung saged ugi medya menika kawon. Nanging panjenengan sampun waspatos kasekten kula. Kula menika wonten pekatangan kasekten kula linangkung. Kula mboten badhe ajrih ngadepi Sutawijaya bayi wing Suryatun Malika. Ngadepi Sutawijaya sampeyan ora wedi. Mboten. Ampun mlaku wis buyuten ngono kok. Mbok dipenggalih. Kepi? Rama Panembahan Mas. Dipun penggalih ingkang saestu amargi Danang Sutawijaya menika menawi dipun waos saking Serat Pangiwa lampanipun kados mekaten. Namung menawi dipun waos saking Serat Panengen Ki Ageng Pemanahan menika nggarwa putranipun Ki Ageng Saba. Ki Ageng Saba menika nggarwa Sabinah. Sabinah menika sedherekipun Ki Ageng Nis. Nah, dipun garwa Ki Ageng Saba menika sinten? Menika turun Sunan Giri, Giri Prapen. Giri Prapen turun Sunan Giri. Sunan Giri menika turun Syekh Maulana Isa. Syekh Maulana Isa menika turun Muhammad ingkang kaping pinten?
Menika tetungguling jagat. Mula awakipun piyambak mboten trima ya kena. Nanging ya kedamawi petung. Nek petungku Sutawijaya kuwi tak anggap neranyak. Aku iki wong tuwa. Aku kuwi jumeneng Panembahan ana ing Madiun kene. Lah kok dadi Danang Sutawijaya wani-wanine bakal jumeneng Panembahan ana ing Kraton Mataram. Lah saiki nek miturut kowe, petungmu kepiye? Aku kudu piye? Monggo. Sakmenika dipun penggalih rangkung rumiyin Rama Panembahan Mas inggih Rama Diparti Rangga Jumeneng. Menika turun Demak Bintara. Demak Bintara menika turun Majapahit Prabu Brawijaya pungkasan ingkang patutan kalian Putri Cempa inggih Putri Sina. Ya. Wahyuning kraton Jawi sakpentawis mapan wonten ing Demak Bintara. Sasampunipun wonten dongeng Jaka Tingkir dados mantu dalem Sultan Demak. Menika guming siring wahyu jalaraning wahyu kraton Jawi menika wangsul dhateng turun Jawi menika ngliwati marginipun ragane Jaka Tingkir. Jaka Tingkir jumeneng Sultan Hadiwijaya wonten ing Pajang. Sultan Hadiwijaya ngangkat anak-anak inggih anak angkat pun Danang Sutawijaya. Menapa menika guming siring wahyu dhateng Hadiparti ingkang sampun nampi lintiran wahyu saking Demak inggih Sultan Hadiwijaya gumingsir lumintir wonten Danang Sutawijaya. Menawi menika pawadanipun menika kadunungan wahyu, awakipun piyambak ing kedah sugih petung nglawan kalian tiyang ing kadunungan wahyu menika boten gampil. Iki ora ngrembug perkara wahyu. Ning talering kraton kuwi kudune aku. Aku sing wenang jumeneng ratu ngeratoni rap tanah Jawa. Dudu Danang Sutawijaya. Lah nek saiki Danang Sutawijaya kok wani-wanine arep jumeneng ratu, jumeneng Panembahan ning Mataram. Kuwi aku sing ora trima. Nggih. Mulane kowe kabeh tak timbali. Sapa sing isih setya bekti marang aku? Aku nodi karo kowe kabeh. Nek pancen kowe isih setya bekti karo aku ora bakal ngakoni jumenenge Danang Sutawijaya ning Kraton Mataram. Menawi kula nyengkuyung kersa dalem Kanjeng Rama Panembahan Mas. Menawi kersanipun Kang Mas keniten badhe miyur, kula ingkang badhe nyengkuyung panjenengan dalem Kanjeng Rama Panembahan. Aku ki ora miyur. Ah mriku? Aku ki ora wedi. Nanging totoane nyawa. Aku jumeneng ana ing Pasuruan. Ganteni leluhur Pasuruan. Iki totoane nyawa mungsuh Mentaram kuwi. Mergo Mentaram sing jenenge kondange juru merentani sugih petung duwe cara kanggo nelokake mungsuh sing ora nganggo peperangan. Iki awake dhewe kudu mikir, utekmu kudu mikir. Ginanipun menapa kasusten panjenengan wonten Pasuruan menika? Dipun adri dhateng Sintena panjenengan menika kondang kaloka wonten Brang Wetan dipati keniten ing Pasuruan. Kaya menapa namung Mataram adri ora sanganggo petung ingkang baku wani. Kok mung wedi karo wong sugih. Lah inggih. Lah Brang Wetan kuwi sugih kekuatan. Aku percaya karo para adipati-adipati Brang Wetan kabeh duk deng. Digdaya sekti Mahambara. Yen mung ditanding karo kekuwataning Mataram ora sepiro wae. Punten dalem 1000 Rama. Piye nggih? Nai panjenengan dalem ing sak mangke badhe ngrabasa dumateng Mataram. Kula ugi badhe nyengkuyung mbiyantu Kanjeng Rama ngrabasa majeng wonten palagan. Kula dados senopati ning Praja Madiun Rama.
Iki kena kanggo contoh iki. Menawi Putraku kuwi jejering wanita wae tatak tanggon ing palokan. Inggih Ora putra wedi ngadepi mungsuh. mboten ajre. Ora wedi. Wantun majeng wonten ing Mentara. Iya. Retna Dumilah wani maju. Wonten. Nah, nek Retna Dumilah wani kula nggih wani.